Spesial untuk bapaknya. Moga kita kesulitan pun perlu memberikan padanya. Sing enom hati saya sing tuncur jaluk dikoyak so bisa turun aduh tresno mas aduh waktu mikir butuh mikir belajar jur saiki bingung atine aduh enak sedino kanggo sapa sing sedino kanggo om bidang you terima kasih. Are you ready? abang biru lampu di disco asoy awak lemes mikir bojo loro Lagi loro bojo sing enom jaluk paciro sing tuwa jaluk Civic Turbo sedino